Kowe kete karo Mbak Lucy ora pati srek karo kene Mbak Tatin. Trak aku saja iku dudu selerane. Dudu selerane. Ya ngono kuwi lho, seorang laki-laki itu seperti itu ya. Nyapa lho nyapa. Biyen cinta-cinta ya to lek wis lawas ki ya wis kepethuk sing anyar ki panggah sepo. Reng. Oh, iya Cahayu, ayo munggah kene Cahayu, kene tak papak, kene tak kanthi. Carane nuntune wis beda karo aku. Iya, iya. Carane nuntun gitu. Lek aku diteki wing kaya gawa wedhuse. Lek Mbak Tatine mesra. Aku ora iso beda-bedake wong ya padha lho ya. Ning asli reng. Asli. Upama lho gue padha legane antara Mbak Tatin karo Mbak Lucy kowe milih sapa? Lah mbok sumpah tenan, Pak. Kula tetep pilih Tatin, Pak. Oh iya. Oh iya, cetha Mbak Lucy. Kalih Mbak Lucy, Pak. Wis cetha. Ya ora apa-apa to, ya wis ngono ki lho. Wateke wong lanang lek wis suwi ketemu, suwi amr ki ngono ku. Dido madil. Wong kowe iki ya bojoku, iki ya bojoku. Senin, Selasa, Rebo rene, Kamis, Jumat, Setu rene. Terus minggune nanti. Minggune kok nggo suntik. Alah. Kuwi mesti wis kesel banget ngaye wong loro ngeten iki. Ya wong loro iki umpamane Monggo Pak belajar Igit, baksonipun Pak Igit. Oh iya, wong tak salahke kene tok ora tak pangan. Ya disapa to wong ayune kaya ngono kok ya. Dalu Mbak Tatin. Nganggo miku piye? Nganggo soundku. Endi mikmu? Ter. Sekang dalu Pak Igit. Waduh. Menika kepanggih malih kalian panjenengan Nggih lara. Raosipun kemawon dos pundi suwantenipun Pak Igit jeneng raoske? Beda ya kruke suara Mbak Lucy karo Tatin. Nggih. Kruke Mbak Tatin kok nyes. Nyes ngoten, Pak. Piye to Kang Mas? Yes. Kang Mas, Kacang Mas. Kakang Mas. Pancen luar biasa kok nduk awakmu Pripun? ditresnani karo panjenengane Pak Sigit wong iki dikanthi mrene ana Srigi. Seragi. Ya to lek cedak bocah ayu lho mripate ya malih kira. Maca seragi srigi. Kawin dhisik ya sekira ngene iki. Senengane kok. Coba Mbak Tatin gandrung karo gareng. Inci. Bajute tekan timo reng. Anggung romarang bandara. Mas, Cahayu, injih. engko malam pertama tak jak neng hotel berbintang. Pundi menika? Ana ing Laladan Ngawi utawa ana ing Laladan Mediun. Oh, napa jenenge? Hotel berbintang Cakraningrat. Oh, Cakraningrat. Ana hotel Mas, Apa? aku bocane hotel. Ya engko malam pertama neng kuburan. Mendem kowe kuwi. Karo tilik Ora romantis lho ke bojo tuwa ki sing ngancani keloro-loro ki ya digemateni to. nyuwun pangestu karo leluhur. Ngarepe kuburan iki hotel. Wong kaya Ngarepe kuburan iki hotel ngono. Lho Pak Igit sing wis tau rono. hotel apa ngarep kuburan? Hotel Mas, apa? sesone nang hotel aku di nei maem apa to, Mas? Ya paling ora supaya nek kulitmu tetep apik ki ya pizza, hamburger, spaghetti. Oh, liyane kuwi terus karo apa meneh, Mas? Ngunjuke mesti ya jus. Jus? Heeh. Unjuk. Ya ngopo? Unjuk apa? Kowe engko Unjuk. ngombene to? Ombene apa? Solar. Ya aja sia-sia to reng. Solar menika bakso ular, Pak. Oh. Bakso Nyakot ular. untumu kuwi. Bakso ular lah engko dijikuk duduhe niku nggih kesehatan apik, Pak. Lah kuwi iki anu ular iki tinggi lara gudhek sembarang-barang kok iso Lah ya duduhe lho, duduhe. Aja sok meri to. nyokoti kowe kuwi. Kowe bawa ya, Nduk? Iya Mbak Tatin coba-coba. Kula. Iya, genti. Nah, lagi omong kula, ngono wis beda ya. Nah, Reng. ngono ae tenan, Pak. Wis Mbak Lucy, apa? Aku ya iso kula. sing rada alus sithik ngono lho kaya gendok Tatin ngono lho. Kula. Coba piye, Nduk? Piye, Nduk? Kula. Lho, ngono iki krungu suarane tok wis kaya pengen ngedol pekarangan aku ngene iki. Mas. Kula. Polahanmu barang ora ngene. Yo coba. Ayo Mbak Tatin. Tekan ngendi iki mau, Mas? Teko Srigi. Teko Srigi. Seragi. Sragi. Sragi kok kleru terus. Srigi iki ndek bengi. Oh iya. Ayo. Dia Sulestya. Aku dicekeli to. Iya ya, Apijer ngincangake. Kok iki Ayo, cilik ayo, banget? ayo, mesra. Aku juga kepok kaya. Ayo. Mek ora Mesra, terus mesra. kebuang no
Sanggepen aku wong gede dhuwur ngono lho. Lagi Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Badhe dateng anu kantor kelurahan Seragi, Pak. Badhe ngopo? Niki nganterke Bu Lurah. Kuwi nek mlaku karo Mbak Tatin, nek mlaku karo Mbak Lucy. Derek langkung Pak Igit. Badhe tindak pundi Mas Gareng? Sing ngawin kejaran niki Pak Igit. Wo, sembrono. Ya ta, pila contoh sing ora apik. Lah mlakumu ngene lho, mlakumu Lah kok nuntun yo ngene-ngene ngono lho, kok areng blusuk ning. mlakune sing halus kaya Tatin ngono lho. Piye haluske? Nah, lho ngene lho. Mlaku Dik lho. Lho, lemak. Lho, ngene nak penak to lho, disawangi penak. Derek langkung ya Pak Igit. Monggo. Lho, iso to? So. Ngono. Ayo mlaku ngono. Lah, alah. Wis kaya dalan napa ngono. Wong mesrani wong iki dhewe-dhewe kok. Nggih, Pak. Carane iki dhewe-dhewe. Nek sing penting tetep cinta, Pak. Ha iya. iki jane arep rebutan kaya ngene to ya Mbak Lucy. Lah tenan. Kaya ngene kok dienggo rebutan iki jane iki Yo ya tenan. Umpama Maden duwe bojo iki lho metune anake kok tetek melek jane. Ora apa-apa. Sek melek iki apa? Kaya tikus. Tikus. Tikus sing ngene-ngene.